Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa itu suara auman lho? Oh, senang ndukur ya ana. Kayak sing jantan Bunda. Sing ning isor jantan sing di atas betina. Kok iso noleh lho Dek diceluk-celuk Kayak iki ini tuh. Nyeluk delok sampean kan lho Dek. Halo. Assalamualaikum. Nang dadan ya. Lho ya moro ya. Kan dikletak Bunda kok betul. Lho ya moro lho ya. Dadan meneh gak. Iya. Lho, cewek kok cuwilik, Bun? Lho ya iya sih. Cewek kan gak sepiro modot. Ya aku tok sing modot iku. Tak kira anake. Lho ya tapi dia memang moro sampean lho ya. Bunda ora modot, Bun. Ngene lho, Bang.